Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam ini, yaitu Ma'idatun Hasanah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin. Kepada beliau kami semonggohkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إنكم قال حرمتي برا علم برا كيائي برا أساتذ أساتذة برا سسبوه ويني سبوه توكو masyarakat Ingkang kula hormati Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi. Meskipun Rabiul Awal wis kliwat ya Bu ya. Alhamdulillah. Lillah masyarakat kene masih pengen ngeling-ngeling. Ya, priwen jekunukang kene wis mancing Jumatil Awal jekin ki. Masih mulutan bae. Warane wong kelingan ku kapan bae. Ning endi bae? Tentune panitia pengene wulan mulut. Ning gange tekane kari rupane mah. Akhire oliye ning wulan Desember. Alhamdulillah. Wis karuan olie ning wulan Desember arep beli sida pisan. Iya, wis nangis tua aja kayane mah panitia ki ora. Alhamdulillah matur kesuwun. Ya, matur kesuwun masyarakat Tegalagung wis matehai kula berulang-ulang. Krasa aja kang krasa sing awit winginane bengi Fatihah. Mrebel bae terakhir mau beli ora. Ya tutugaken lamunan mah. Alhamdulillah kaya kulane maning ya maune wis wingi ga wis mulai mangkat tapi jarane nyangkut dikit ya masih durung kuat wis kok seneng Tegalagung mamangkat kuat beli gadange insyaallah kuat alhamdulillah maksude mana menegah angger menusa duwe usaha tapi kang nentokaken kabeh segala-gala inggih punika Allah subhanahu wa ta'ala. Wih, ya ning kana ke padang kan winginane karang ampel gang nenem. Ya, mung karang ampel gang nenem pas ning gang kulane ning rumah sakit. Nah, iya, wah pragat kuwen rutinan angger durung bisa wingi Wanajaya Subang angger durung kuat iki waya Tegal Agung ki bisa. Alhamdulillah. Niku napa? Iku kersaning Allah Subhanahu makane uripe kula lan panjenengan sami baka pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem nurutak ning aturane Gusti aja gawe aturan dhewek ruwet.
Dadi nek urip ruwet nampret ki kenapa? Karena kita nek urip ya ki ngatur dhewe. Esok jare Gusti Allah kongkon pada tangi ya turu bae. Ora sembayang subuh, iya kan? Zuhur jare Gusti Allah lirena ya ora tanggung zuhura. Nglagi enak-enake menggawe. Asar wayahe mandeg ya ditutugak. Akhire aturan sing Allah Subhanahu wa taala ora dienggo, sing dienggo aturane dhewe wayahe sengsara sing ditempokaken Gusti Allah ku priwen-priwenan. Sing dienggo aturane dhewe, sing dienggo karepe dhewe urip sengsara Gusti Allah sing salah. Sapa kunku? Hei, sapa kunku? Ah iku no ya wis syukur ari ngaku. Makane kula lan panjenengan sami dalu sapuniki dielingaken kula lan panjenengan sami terhadap manusia yang hidupnya selalu tunduk anut dateng aturan yang Allah Subhanahu wa taala. Sinten inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau ayat diwacakaken makana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin rasulullah. Makana Muhammadun dudubai Muhammad Muhammad sing dadi utusane Gusti Allah aba ahadim mir rijalikum bapane wong Tegalagung. Dudu Muhammad Tegalagung. Dadi Muhammad kang dadi utusane Gusti Allah ku Muhammad sapa. Nah, ning kene kudu jelas dikit. Kenapa? Karena ning menekaken zaman-zaman menekaken ki baka kandha Muhammad ki beli kudu mengarab biongan. Loh, kenapa aja Kang? Karena ning Tegalagunge dewek bisa ke aran Muhammad. Bener beli. Sing dagang Muhammad, sing gawa prau Muhammad, sing iteng jaring Muhammad, bakul pelem Muhammad, bakul oncom Muhammad, iya kan? Nah, terus ya kan, awas aja padu Muhammad bae. Kenapa? Karena singaran Muhammad pirang nirang bakul loncome Muhammad, bakul peleme Muhammad, tukang tokoane Muhammad, singadu jago biarane Muhammad diloke. Ngibatan. Nah, siapa Muhammad di sini? Makane kula lan panjenengan sami diulang waca sejarah kehidupan Kanjeng Nabi, kitab sejarah kang paling lawas ya tercatat dalam kehidupan kula lan panjenengan sami inggih punika sejarah kang diwaca ning musala Nur apa kana? Nur Minajaya Tegalagung ki kuwen napa aja Kang Maulid Barjanji. Jadi Maulid Barjanji itu adalah sejarah ya Kanjeng Nabi, mung bahasane bahasa Arab, tulisane tulisan Arab, kitane ora ngerti bahasa Arab. Akhire sing waca ora paham, sing romokaken ya ora paham, sing nyala-nyalakaken enggak. Ora pahaman ning bocakane kakena. Loh, maksudnya aja Kang, Maulid Barjanji itu cerita tentang Kanjeng Nabi awit silsilah turunannya sampah diceritakan yang kono Muhammad gang dadi utusan yang Allah adalah Muhammad putra dari Sayyid Abdullah. Abdullah yang anaknya siapa? Anaknya Abdul Muttalib. Muttalib bin siapa? Bin Hashim. Hashim bin siapa? Bin Manaf. Manaf bin Kusoy. Kusoy bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Kaab. Kaab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihar. Fihar bin Malik. Malik bin Nadr. Nadr bin Kinana. Kinana bin Huzaimah. Huzaimah bin Mudrika. Mudrika bin Ilyas. Ilyas bin Mudar. Mudar bin Nizar. Nizar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Oh, selawe ning Barjanji. Apal ya Kang, baka wa ba'dune apal, nasabi apal. Dadine nasabi ora apal karena wa ba'dune ora apal. Kenapa wa ba'dune ora apal? Karena mereka banane sekedar ngelatih berkat. Akhire ora weru ada ilmu hebat di balik kitab Al Barjanji. Ilmu apa aja Kang? Ilmu nasab yang hari ini kita umat Kanjeng Nabi beli kelingan karo nasab dewek. Kanjeng Nabi sampai selawe dicatat, kita bisa aja selawe pitu besrok
sing ngawit bapak, bapak tua, buyut, cangga, wareng, mudeg-gudeg, gantung siwur, sepetarangan bodole. Masih ada sing ngapal belum kan esrok? Hailah kak. Hai tadi anak putu ini siapa kini kisini kini? Oh anak putu nembu. Maksudnya ini kelemahan manusia-manusia modern, lupa dengan silsilah kehidupan kula lan panjenengan sami. Ajak anda sejarah Tegalagung awite priwen, aja jika anda sejarah benda awite priwen, karang ampel awite priwen, yo ngabake dewek pe ora bener. Maksudnya jekang, Kanjeng Nabi jelas ndawaken anak kang soleh adalah salah satu amal anak putune Adam kang beli bakal pegot. Dari tiga amal itu adalah anak kang soleh kan? Iya kan? Tiga amal itu apa jekang? Siji ilmu kang manfaat, loro sodako jariah, telu anak kang soleh. Kang kaya ngapa anak kang soleh? Anak kang soleh adalah anak kang gelem dongakaken. Nah begitu buyute dewek ora weruh lah katon ora ilok ndongakaken. Jelas beli wis aja ngerasa dadi wong hebat wae bakal silsilah bae ora ketemu. Nah saja kan sok enggak ada cerita orang hebat sing ora weruh silsilah. Sok presiden Indonesia weruh kabeh silsilahe. Telu-teluane jelas silsilahe. Anies Baswedan turunannya kian, terah kerajaan kian. Prabowo turunannya kian, bapaknya kian, bapak tuane kian. Oh berarti Prabowo turun kerajaan kian. Ganjar Pranowo turunan kian, bapaknya kian. Oh berarti Ganjar turunan kian, terah kerajaan kian. Jelas. Nah makanya kenapa Tegalagung laka calon presiden? Ora jelas. Lisakan ya gelah kesrok anda beli calon presiden Tegalagung. Mesti wis aja calon presiden masa dadi ya. Ya kenapa yang silsilah ora jelas cik. Wis aja calon presiden, aja calon gubernur, aja calon bupati. Nyalon aku bu, baka ora weru silsilah tak jamin mangsa dadi ya. Kubukin bisa nedati kenapa? Karena weru ning silsilah. Bapak kita arane kian, bapak tua arane kian, buyut arane kian, buyut kun kuduwe anak kun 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 duwe anak kun. Kenae nanti Tegalagung parane beli. He, sira ki dulure kita. Kita ki arep nyalon. Dadi dukung. Oh, ya kon ono lagi arep nyalon mah. Wis blak-blakan bae wo karo kita mah. Lho kenapa? Pendukung yang paling hebat dimanapun siapa? Sedulur dewek. Iya kan? Apakah sedulur dewek bisa dari ujung tombak sekaligus ujung tombok? Lah yari wong sejen masa kedarimpu kan kaura padur kuratak gerutuk kuratak gerutuk ngelatih ini kopi waya nyocok hajari seket ke ngalik kunko. Nah makane kula lan panjenengan sami dielingaken ya ning kitab barjanji pertama kali sing dibahas kinasab dikit. Makane kula lan panjenengan sami bengen dielingaken ning wong tua. Uripe kula lan panjenengan sami bakal pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem dipai dolanan ning wong tua. Tangane kongkon ngepel, kelingan beli pengen kok. Kongkon ngepel terus kepelane kan ditumpuk kan ya. Puk ngono mung dhuwur terus begitu wis ditumpuk ambe terus dicocok ora sing dhuwur keblos terus ngunine ketempolong tempolong priwen kana bumi merak bumi sapi megara ai mohon neraka dia iya tempolong tempolong bumi merak maksudnya apa itu nglambangaken uripe manusa ki numpuk sing awit anak. Ya kan bapak, bapak tua, boyot, cangga, wareng, bakas ningsor, megar da wis mati. Tekang sor maning, megar maning. Dadi uripe manusa lir kaya dene wiwitan. Wiwitan bisa metu godonge, wiwitan bisa metu kembange, wiwitan bisa metu uwohe karena anak oyote. Terus ya Kang, makane titenana baka ana wiwitan merkentet bae. Ora kembang, kembange beli metu, godonge ngiyepes bae, berarti oyote ora bener. Loh, maksudnya jadi lah baka uripe sampean merkentet bae, ora sugi-sugi sing bae, delengan oyote urip belik.
duwe wong tua kilok ditiliki. Loh, maksudnya sampeyan duduk ning kelas gumelar ning wilayah kang arane Tegal Agung, ilok ngerasa babat, kader kari jelegenek. Uma wisana, karang wisana, tata pengairan wisana, priwen cara luru iwak ning laut wis dipai weruh. Boro-boro matur kesuwun, waya ziarah kuburane bapane beli ketemu pisan. Ana ning kene sing mekonon kumanding. Uriah yang gerutuk mengkuburan, tokang kuburan drangap drungup. Ngelatih apa kuburan deh bapak jemendi, ya Allah. Hingga nek kuburan bisa ngali, tersembur. Lah ya, ya itulah manusia-manusia. Modern makane-makane sok menu saja kongkon beli kuala tepriwen dodok kari slenggrek iya kan wisana segala-gala hasil jasane wong tua gulak lan panjenengan sami kang dadi anak butune ora iya ora empu makane ning kene dielingaken tempolong tempolong engko bakal wis megar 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 dijungjung beli singsor sing megare ta. Terus diorek beli saunce, saunce aja geger, gegera, tabuane, apal di kaki aslinya menyokan. Maksudnya jekang titen anak saunce saun, maksudnya apa ya? Singarane saunce kusa grence di kaki grence ane siapa? Iya kan, genceane kasman, kasman dia anak siapa, kuen, kuen, kuen. Maksudnya, wis bakal wis weru, kun ku sa grence, kun ku sedulur, kun mamang, kun uwa, apa aja geger, geger. Wis aja tukaran, gak priben, priben, gak sedulur. Lah ya iya, nyalon, masa iya, calon sedulur dewek beli didukung, gibatan. Lah ya iya masa iya kakang nyalon kubu ya sarpriwen sing penting kakangnya kita dadi kubu begitu sing ngarane meduluran ning tanah Indonesia jareng bahasane pegota guluneng gajah asal aja pegot wong meduluran makan ebar janji awal cerita ngandakaken tentang nasab ing dalem kehidupan. Kenapa? Karena kanjeng Nabi ne dewek nalikane diangkat jadi utusan yang Allah Subhanahu wa taala memproklamirkan diri sebagai nabi, pertama kali yang dikejar oleh musuh-musuh nabi apa? Ning bab silsilah. Yahudi Nasrani ki orang andelan nabi lahir ning Mekah. Kenapa? Karena tidak ada cerita nabi yang lahir di kota Mekah. Langka kecuali Nabi Muhammad. Makanya Yahudi Nasrani ini aneh, kok bisa anak nabi ning wilayah Mekah? Sedangkan ning Mekah ki uwonge goblok-goblok. Tertinggal pendidikannya. Oh, kok kita ngomong makene kendaraane anti Mekah maning kene iki. Ini memang nyatane sejarah mekono ning Mekah ki lak wong sekolah waktu kunku, pegaweane angon wedhus, angon onta. Iya kan? Sebagai pengembala para pedagang dongol ana wong cerdas diangkat dadi utusane Gusti Allah. Sedangkan Yahudi dan Nasrani itu orang-orang cerdas. Yang namanya nabi pasti itu adalah turunan nabi, karena nabi itu dzurriyatan ba'duhum min ba'd, karena nabi itu turun temurun. Makanya Yahudi Nasrani protes, sirang aku nabi turunan siapa? Akhirnya dijawab ning Kanjeng Nabi, kok bisa jakan hari Kanjeng Nabi mau wong keparek kalian Allah Subhanahu wa taala. Begitu Yahudi Nasrani protes, kamu turunan siapa? Ayat Gusti Allah langsung mudun fihi ayatum bayyinatu maqamu Ibrahim. Todokna Muhammad Ibrahim pernah bertempat tinggal di sini. Ada karone wong Tegal Agung beli. Kenapa Islam kabeh? Karena Tegal Agung turunane wong hebat. Mana buktine? Oh, makome Habib Keling. Dau padan jebak gura. Ternyata sampean ke Islam ya ke ulu, wah. Kaki buyute wong hebat-hebat rombongane Habib Keling ki Banu Wardaya Krangkeng. Meneh ki awite ki wah. Bengene hebat-hebat sekine yempu sekine mah. Bengene mbongene wong hebat-hebat wilayah meneh. Muhabib Keling dan Wardaya ngene duwe anak Anjas Mara Anjas
mari ngonene duwe anakmu kawin karo Sultan Cirebon kang arane mata ngaji benjang seluruh pesantren Indramayu Cirebon pasti turunan kun. Wis aja aok-aok sekarang rongokna bedik itu sekaruan buyut ora weruh dikau. Lah ya iya udah bakal silsilah kehidupan ya seperti itu. Nabi ini dituntut, kamu nabi ini turunan siapa? Saya turunan Ibrahim. Mana buktinya? Nih makom Ibrahim todokakan Yahudi Nasrani, ternyata bener makom Ibrahim anang kene. Ibrahim tuh pernah punya anak di Mekah, siapa? Namanya Ismail, Pak, sebelah kanan tempat diarani Hijir Ismail. Nganjeng nabi menak bukti kakene ngono turunan Ibrahim keling nanti buktinya, empuh ya boleh lah ya iya ya, tapi alhamdulillah lho kenal ya barokah ya Habib Keling satu galagung Islam kabe alhamdulillah tek cek nih datanya benda manjika kan benda orang Indonesia iya benda oh 100% Islam kurang sepira hebatnya ya menurut data KTP yakin kibo lah ya kita baru Islam KBE kan sing di sing data KTP ada pun bener tablinus kok gampang pun mah sing penting Islam KBE dikit alhamdulillah nih lo nu kan hebatnya wong tua kula lan panjenengan sami kok bisa sebenda sampai takang Tegalagung sing ning pinggir bisa Islam KBE kongkon ngali arpa yang apa mangsa gelemah serok ana wong Tegalagung sing pengen marian Islamnya serok ayo tertawa nih bengikin ana beli langka semua nora petai ya semua jelas ya sembahyang lima waktu beli puasa Ramadan ora ya wiridan beli mengtajuk ora ya nong jujur yang mungkin hebat ya iya tapi serok bagaimana kaya konon sembahyang beli puasa beli iya kan kaji ilok ya kan bagaimana karpe dewe ora ilok sembahyang ora ilok puasa main bae mabok bae maksiat sok tawanana wisir aku kadir ora petau rapa urip main bae maksiat bae sembahyang beli puasa wis ngalia bae aja Islam sok bakal beli diajak gulet tuh kurangnya kenapa? Ini betapa hebatnya wong tua kulalan panjenengan sami nancebaken akidah kang aran ajaran agama Islam semono ora petae kongkon pindah agama ya ora apa gulete bayar yang mah iya beli makane kula lan panjenengan sami hidup harus saling menghargai kenapa karena yang sejati ini wilayah Tegal Agung kuatnya Islamnya sama di Jakarta yang sangat kuat sekali kenapa karena boleh dicek di wilayah Tegal Agung ning Tegal Agung ya benda langka wong sing ora pengen sembahyang pengen kabeh tapi ya durung kiyeng iku bener beli sih kita ngomong iya kan ayo sorak wani lah kita mesurpe yo wo baturi wo bala perlomba ayo takoni siji-siji sing ora sembahyang ki apa sebabe sampean ora sembahyang lah ka jawaban beli pengen ki pengen kan pengen mung durung mbuktine bakar aja kebek sih berarti kan pengen asline mah ora ya asline mah pengen mung durung nah kiyen mah priwen carane ki kira-kira sing durung kiyeng ki kira-kira gade nah sing wis kiyeng ki aja rewel-rewel aja rewel-rewel mana sembahyang ngulu ora sah si ramat sembahyang aku ora diterima ya mungkes kok mengkene beli marak maning kan tiwas ngelakoni jangger ora sah jurang tiwas pegel jengkang jengkik maksudnya kula paling beli wani ngarani wong sholat iku ora sah kula paling ora wani menyatakan orang yang sudah bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu salah ya tapi jekang ana syaratnya saya tahu sholat punya syarat punya rukun dan sebagainya tapi satu titik apa beranikah kamu menyalahkan orang yang sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala wis sing penting nyung sebeiki iya bakal karo kita mesti penting gelem nyung sebuis hebat menusakin adapun syarat rukun dan lain sebagainya sebari melaku kun mah ngelem lakoni sholat bega alhamdulillah
Lila makanya sampian sing wis nglakonane iki aja rewel-rewel. Pun mengaji je. Uya, kesalahan 141 kesalahan orang melakukan salat. Ya kita ndlongo. Syaratnya 10, kesalahane 141. Nggak melemahkan nih kula lantan jenengan sami ngajak priwen carane kira-kira aja ngejek ngerangkul priwen carane aja ilok mukul jare bahasa kenene priwen carane kira-kira banyu bening kena iwake mur ngomong ya sing penting mah iwake jekang portas wae bakal pengen iwak mah iwake kena kabe banyune butek sing diharapkan airnya tetap jernih, kondisinya tetap aman, tetap damai, tetap dengan kesatuan dan persatuan, saling menghargai, saling memaklumi. Golongan kin doyan nadran ya wis ayo, golongan kin doyane sembahyang ya yo, supaya apa? Bebarengan. Karena nanti masing-masing punya fungsi di dalam kehidupan, bahkan ing konone sering reruntungan, sering bebarengan. Mangkan ing kono kula lan panjenengan sami akan ada orang-orang yang mengarahkan bagaimana menuju jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bakal wong Islam aja kan kudu nglakoni salat, kudu nglakoni puasa ning bulan Ramadan, beli kena mabok, beli kena main, beli kena tukaran, beli kena geger, beli kena ribut, beli kena serawatan, beli kena caci maki, beli op kakin kunku. Kun masyarate dadi nabi bakal bener kabeh mah. Lah wong Islam wis gelem sembahyang wis hebat. Ya tapi idealnya semua orang Islamnya pengen ideal, kabe wong Islamnya pengen hebat, kabe wong Islamnya pengen sesuai dengan Al-Quran dan hadis. Tapi daya dan kekuatan manusia itu beda, beda-beda. Ya tapi hadisnya begini, bagian hadisnya mau konon, bahkan yang kononnya beli mampu harus ngomong apa. Contoh aja kan, contoh ketika kula lan panjenengan sami wong lanang luru pasangan takon kiai, kiai bagusnya luru rabi ki model kang kayang apa, iya kan, akhirnya digating kiai hadise fanki holmar atali arba'in kawinan wong wadon syarate papat, siji lijama liha karena ayune, loro kenapa lima liha karena sugie, telu lina sabiha karena nasabe, papat walidiniha karena agamane kuat, jadi luru rabi ki kira-kira ayu anake wong sugi, nasabe jelas, agamane kuat, bareng sirane blesak, melarat pisan, oli beli. Ayo serok, jejek papat beli syarate. Ya wis boro-boro jejek papat lumayan, wis sing penting wadon, pragat kan? Iya. Lah ya iya dia makan nih. Idealnya syaratnya 4, tapi ya tapi apa daya kita nih blesak melarat pisan demen anake wak aji sing sugi. Ya bagaikan pungguk merindukan bulan. Engko nene maksa, ya kaya Baridin suruh. Wuruh Baridin. Demeni surat mina anake bapak damkah. Ngorong surat minae prawan ayu anake wong sugi bareng Baridine. Anak erang dasa pocong sing arane Wangsi kah? Iya, sing pegawiane manggul-manggul weluku, sing dengkule tambalan. Akhirnya maksa beli Baridin, maksa beli Baridin, maksa. Mboke dikongkon lamar mana mbok, gage mbok. Akhirnya mboke saking kudu nuruti, anak cak-capon bodole die seni, gedang sesikat ora kena, kelapane loro. Ya, terus godong gedang ngepot bayang ngadepan umai bapak damka. Terus tekankannya diterima beli. Boro-boro diterima malah diumbangi, disewoti, diriaki. Itu. Akhirnya balik dempoyongan kumrotos Banyumata Baridin siraku. Gawe sengsara ning bok cilik bae sampai tekang tua. Gawe sengsara ning mbok wang sikin ma Baridin siraku. Ora kena dadi ya godong beli arepan nyuek dadi ya banyu beli arepan nyibuk endok siji di dadar mangsa wong mangsa ngendoga maning dikane kaya duh
weruk wendok di dadar mangsa ngenduga. Mangsa mbahawa, duh angel temen. Lah ya iya, ndok siji di dadar mangsa ambah minggir baritin. Diusir beli baritin. Diusir pedangsakan baritin ora, demen bocah wadon ora kelakon kok. Akhirnya ketemu beli karo bature siapa? Kemblung kora. Iya, terus dipayajian ka arane emat. Jaran goyang kidin bakasira pengen kelakon karo bocah wadon cege. Jampine arane kemat jaran goyang pirang dina jeblung patang puluh dina patang puluh mengi ora mangan ora nginum kemat jaran goyang diwaca tengahing wengi awal Juma kliwon baridin ngenteni Juma kliwon begitu Juma kliwon teka baridin adus kramas kan ora ceritanya ka kemat jaran goyang diwaca li niat isun maca kemajaran guyang dudu ngemat ngemat tangga dudu ngemat wong liwat dalan sing tekemat nok surat minah anake bapak dam yen lagi turu gageng lilira yen wis nglilir gageng jagong yen wis jagong gageng adega yen wis ngadeg brengenging kaya jaran teka welas teka asih atine surat minah welas asih ning badan isu bisa jakala karo penyanyi kok sida mau be Pak Ram. Ngiringan penyanyi ini mah. Bukat kita siapa sujune kita sing nembang. Lah ya iya patang puluh dina patang puluh. Lawas ya Kang, ya lawas bakal wong ora sembayang ngakali waton. Lawas. Bakal sembayang telung dina kukut. Mbayang sakane ge sing bener. Kesuwen ngakali wadon patang puluh dina patang puluh bengi maka sembayangnya ajak wiridane ajak orang kudu suwe telung dina be orang kudu jaran guyang ngarane be siapa orang singkem sebut be rasingkem sebu bakal beling gluntung suruh kukurane isarate sembayang sing jejek dikit ya nah makane gula lan panjenengan sampai balik ning ya ning silsilah sejarahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah setelah silsilah nembe diceritakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lahir bukan langsung wujud manusia tapi lahir berawal dari nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tercatat dalam ya qiraah yang ketiga walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatil muhammadiyah wa idharahu jisma waraham bisuratihi wa ma'na walamma aradallahu lan samangsane arada ngepengini Allahu sapa Gusti Allah ibraz ngendengaken tentang nur hakikat dzatul muhammadiyah dudu cahaya dikit sing ana cahayane dianjingaken ing Adam sampai malaikat kesasar kiyen ta Muhammad makane ning kitab debat dijelasaken kila huwa Adam qala Adam kan konon ora kila gua Adam maksudnya apakah Muhammad ki Adam jari malaikat jari Nabi Adam duduk kila gua Nuh apakah Muhammad ku Nuh duduk jari Nabi Nuh isun bisa nih selamat sing banjir gara-gara ngawan Nur Muhammad kila ya kan makanya pindah Nur mau sing Adam meng Idris, Idris meng Nuh, Nuh meng Hud, meng Soleh, Soleh meng Ibrahim, Ibrahim meng Ismail, Ismail turun sampai tekang Adnan, Adnan turun sampai tekang Hasim, Hasim turun sampai tekang Sayyid Abdullah, dari Sayyid Abdullah pindah ning tempat panggonan kang tetep inggih punika panggonane wong wadon kang arane Siti
Aminah. Makane naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminatas Zuhriyah wa khassahal qaribul mujibu bi antakuna ummal limus naqalahu dipindah nur mau ila maqarrihi ning panggonan kang tetap ngendi panggonan mau sadafatu Aminah wadai wong wadon kang arane Siti Aminah az-Zuhriyah yang berkebangsaan Zuhriyah wa khassahal qaribul mujibu bi antakuna ummal li Mustafa. Allah pilih Siti Aminah untuk menjadi ibunya manusia pilihan dalam kehidupan dunia. Mulai begitu Kanjeng Nabi wis ning jero kandungan, kabar mulai tersebar, viral. Jadi viralitas Kanjeng Nabi wis kalah durungane Twitter, durungane Instagram waktu kuno. Lamun sekene kuwi rame berita langit, rame berita bumi. Rami wanudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dzatiyah wa sabaqul sabbil li ububi nasimi sobanudiya rame kabar gencar tanpa tim sukses. Kanjeng Nabi beli duwe tim sukses tapi ning langit wis rame ora perlu pasang baligo Nabi Muhammad mah. Makanya uang sing meluan Kanjeng Nabi Muhammad wis beli ngarah kongkon melu rebutan kursi. Yakin wak, di saat uang pada rebutan kursi, kita tekan kene malah dipai kursi. Ana dugane pisan. Alhamdulillah, makanya nudia pisan mau kabar semuanya tersebar ning langit ning bumi. Bumi ne dewek mulai ngetokaken tanda-tanda wa kusiyatil ardu ba'datu li jadbiha minan nabati hulalan sundusia. Bumi sing maune gersang mulai menandakan ada tanda kesuburan dengan tumbuhnya rerumputan yang sebangsa sundus. Wa aina atisimar wa adna syajarulil jani jana uwa sing maune pentil tumadakan mateng. Wa adna syajar bukan hanya sekedar mateng tapi adna syajar apa ya adna syajar baka bahasa Jawa memeriod kita ngganti bahasa Indonesia ini beli nemu apa bahasa Indonesia meriod lebat makandel wak angel jadi baka meriod ki uwe kebak pange kiar porak kuat nyanggai arane meriod bahasa Indonesia harus beli nemu makane baka belajar kitab ngenggone bahasa Indonesia yakin mangsa campleng mah jadi baka pengen bahas apa belajar kitab ngenggone bahasa apa bahasa daerah baik itu Jawa ataupun Sunda sok mulai baru radan bener. Kenapa? Karena bahasa Indonesia mencari padan kata dalam bahasa Arab di kengelan. Kengelan, kengelan. Semua kata sama. Kenapa? Karena memang ning bahasa Indonesia mementok. Mungbunge semono. Jare melaru, melayu, ya mung selari-lariemu. Ayo sejene lari ana beli bahasa Indonesia. Laka, makanya ketika ning Al-Qur'an jaro lari. Faro, ya lari maning. Haroba lari maning sama enggak jaro faro dan haroba beda tapi sudah bahasa Jawa jaro melayu faro kebirit-birit haroba sekarat kadal jadi bahasa yang paling simpel itu bahasa Jawa bahasa Indonesia muter-muter sok enggak bahasa Indonesia bo anak ibu tadi jatuh anak ibu tadi jatuh, arep dipejetaken, takon beli takon jatuhnya bagaimana ke depan atau ke belakang tapi bakal wong Jawa sih ngomong anak iraku kedungsuk, takon beli beli, udah bakal kedungsuk undas dikit bakal melumah, aran yang gedublak bakal sing duwur mengesor, aran yang ngedepluk gak bakal yang lemah bakal yang banyu kecemplung simple bahasa Jawa itu makane makane wa Tegalagung wis Jawaan bae enake ku mun mau bakal diwawancara meng Indonesia blebet
kan orang kena sampai viral kok. Gara-gara wong Dermayu diwawancara beli bagaimana aja pembangunan sungai ini, bagaimana ya, yang enggak tahu juga dari kemarin tuh. Sungai dari sini kelihatannya lurus sampai sana tuh mengkol. Udah tahu di sananya mengkol, cakruknya tuh gujagajik di situ. Sedangkan tanah di situ tuh biek. Karena cakruknya gujagajik di situ, akhirnya meledri semua di situ. Subhanallah, bang, bahasa sing paling simpel ku bahasa Jawa, makanya sampeyan bakal wis wong Jawa saja coba-coba Indonesiaan. Ndlongop yakin. Aja boro sampeyan sing nguripe ning Tegalagung bae, wong Karangampel dadi supir bajai metahun-tahun ning Jakarta. Yo nganggur bae. Anak kagoke kedik. Waya mangan blados makan, Pak. Iya aja makan. Pakai apa aja? Anu saya mah pakai sayur tapi jangan dikasih bukur. Ayo sorok apa bukur? Masa ketemu wa? Iya ya ketemu so, sing sekolah, sing beli sekolah. Wis pokoke bukur lah. Ya untung sing dagange warteg. Bocah Tegal maning ora. Oh, wis bro, bukur ku ora. Lauknya apa aja, Pak? Ayam, paha, enggak, dadang. Epek-epeknya saja saya mas. Lah ya iya, ya kenapa? Ya karena memang bahasa untuk menerjemahkan bahasa yang lebih tua. Arab kan bahasanya tua. Itu dengan apa? Ya dengan bahasa yang tua lagi. Nah, dari mana ketuaan bahasa itu diuji? Dari kapasitas kosakata. Karena satu kata itu bisa dikenal oleh seluruh negara, itu perlu waktu 5 tahun. Satu kata itu perlu waktu 5 tahun. Jagat wuru kalimat reformasi tahun pira? 96, 97 ada kata muncul namanya reformasi, baru bisa dipakai oleh seluruh bangsa Indonesia setelah 5 tahun. Wuru kabin ini reformasi kok apa? Berarti untuk memperkenalkan satu kata kepada seluruh masyarakat perlu waktu 5 tahun. Bareng kitane kata-katane sapirang pirang yang mambu bae cungur sing paling landep ku cungure wong Jawa. Cungure wong Inggris mung ana loro, good smell or bad smell. Bahasa Arab raih, raihatun thayyibah au raihatun khabisah. Bahasa Jawa ya tergantung mambune apa. Bacin berarti batang. Baka banger banyu nyempeng kunku. Pangsing uyu. Beda mambu, beda aran. Berarti hebat kualitas cungur ya, Bang. Wong Jawa, makane nerjemahkan kita baka pengen rada bener nenggone bahasa daerah. Enggak ke belajar engko terjemahan semasa campleng ah sampai kapan mega. Ya kan makane wa aina atis simar wa adnash adnash syajar ku meriod bibitane lil jani jana sehingga wong sing arepan jokot ki gampang. Iku nalikane Kanjeng Nabi ning jero kandungan. Ya, terus apa maning ya Kang? Satuan pada ngomong pada kanda. Wa nataqat bi amlihi kullu dabatil quraisyin bi sahil alsunil arabiyah. Kabeh satuan pada kanda, satuan pada ngomong. Nabi akhir zaman wis ning jero kando kandungan. Ba ya, satuan apa? Dabah. Dabah ku satuan sing ora galak. Oh, beda maning ning Arab mah. Baka satuan sing galak, wuhush. Baka sing ora galak, dabah, rombongane wedhus, sapi, kebo, ayam, manjinge dabah. Baka rombongane macan, singa, serigala, manjinge mengwuhush. Oh, ya beda baka bahasa Arab mah. Bahasa Indonesia kan binatang kabeh. Iya kan? Layai yang bakal dabah binatang yang tidak galak rombongane sapi natokots pada kanda pating gletit ngandakakan Nabi akhir zaman wis teka jewis ning jero kandungan karingenteni lahire baik buka.
bukan hanya satuan sampai tekang bangsane jin. Wa busyiratul jinnu bi idlali zamanihi wan tuhikatil kahanatu wa rahibatir rahbaniyah. Wa busyiratul jin, jin juga menyebarkan kabar gembira, berak kabeh jin. Kenapa? Karena nabi akhir zaman wis mudun ning alam dunya. Maksudnya priwen, berage jin, berage jin wis mari dikongkon-kongkon golongane dukun, karena jinku pegawiane ku jaga jeng langit kongkon ngintip. Ngintip apa? Ngintip catatane Gusti Allah kang ana ning Lauhil Mahfuz. Makane dukun sedurunge nabi ki hebat-hebat. Tepat lama ramalane. Kenapa? Karena Lauhil Mahfuz masih bisa diintip ning jin. Nah, begitu nabi lahir, jin ki berak karena dukun wis beli mungkin ngongkon, karena jin beli bisa nembus pintu langit, karena pintu langit mulai dijaga ning malaikat. Anda jin dongol langsung kepret. Ya, jare Kang Ujang mau kepret be kepret. Iya, golongan setan belek, setan yang kleh ke ki ora. Angkane jin kongkon ning dukun nanjak kepret. Sing beli ke kepret aduh serawat karo lintang. Ngetepluk maning konene tekang alam dunia dadi setan maning ku golongane setan goblok. Setan goblok, setan idiot sing disugi apa be gedoyan me setan kun. Nang mangune nancak ditempiling akhirnya ngetepluk. Sakada gede sugi serutu yang yem bae kun bagus. Sugi jabur warna pitu rembek kabeh ya diterima bae lah kang ngamuke. Iya goblok sih setane idiot manjinge ke. Iya kan bentuknya modele benderuwo, wewe gombel, ku maune ku nancak tempiling kon. Sakane goblok-goblok ora genderuwo lah kasih ngomong hau, hau mung konon-konon bae. Wewe gombel ya sama tokang kono jin nancak tempiling dadi wewe. Ku ya goblok yang nyolong bocah wis digendong, kadere ditabui panci dangdang joget dikit. Beli kaki digawa balik kah? Ya kan akhirnya nanjak mengdur dikepret malaikat ngedepluk akhirnya jadi setan goblok, setan idiot. Makanya genai kan ngerung sebrung sebe barongan pring ya kan ning balong sing rungsob sing ngake lambuk sing pada katel. Nah setan goblok, setan pintar wis ning diskotik ning hotel juga genai. Iya kan setan goblok sing ning konok. Nah ya makanya jin juga memberikan kabar gembira sampai emboke kanjeng nabi ne dewek iku nggal bengi ditekani ning para malaikat. Wa utiat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Wa utiat lan ditekani ummuhu emboke panjeng nabi fil manami nalikane lagi turu sapa kang teka malaikat. Jibril teka, Mikail teka, Israfil teka, kabeh ngabaraken Aminah sing dikandung ki dudu menungsa sembarangan. Sayyidul alamin, pagustene wong saalam dunya konene. Makane malaikat titip ki Aminah benjang. Babare jabang lahir ning alam dunya, maka aranana kelawan jeneng Muhammad. Kan titipane malaikat wasami idza wada'tihi Muhammadan li annahu satahamadu hukaba. Titip Aminah benjang babareng jabang lahir ning alam dunya maka aranana kelawan jeneng Muhammad. Ragat wala ma'aradallah mbe cerita lahire kanjang Nabi walamma tamma min amlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwafiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Walamma tamma sawise sampurna min amlihi saking kandungane syahrani rong wulan lawase ning jero kandungan. Apa kejadiane bapane kanjeng nabi kang arane Sayyid Abdullah ninggal dunya rong wulan ning jero kandungan bapane ninggal dunya. Berarti wulan apa kunku semangsa ngitungan dika masing penting lahirnya mulut berangkat wis
Iya, bulan apa aja Kang? Pindai Nur Muhammad meng Siti Aminah dari Sayyid Abdullah itu diperkirakan bulan Rojab. Bisa nih Rojab ya Kang? Kan ning jero kandungannya sangang bulan Rajab, Rowa, puasa, Sawal, Kapit, Rayagung, Sura, Balak, Mulut, jejek sanga. Oh. Berarti Rajab wis oleh siji, Rowa oleh loro, bapane mati, berarti bulan Rowa. Ya kaya-kaya, arane ge sejarah. Wah. Masih tiga mama sing hitung aja baru ndek ke Kanjeng Nabi, ndek ke dewek baru ilok ditung. Ayo seru anak pertama dadi ini bulan apa? Mbo dori lok ni orang niat gawe anak ora apa niate gawe enak. Akhirnya dadi anak. Sakan ge lak ketetenger. Dene Kanjeng Nabi sampe rinci pindai Nur Muhammad dari Sayyid Abdullah meng Siti Aminah diperkirakan bulan Rojab, bapaknya ninggal, berarti bulan apa? Diperkirakan bulan Rowa. Kenapa aja Kang ninggalin ning Madinah? Padahal kan anaknya ning Mekah, Sayyid Abdullah. Siti Aminah wong Madinah, bakak bapaknya wong Mekah. Mung bapaknya matinya ke ning Madinah. Wakana kodijata zabi akhwali bani adiyim minat ta'ifatin Najariyah. Sayyid Abdullah lagi miyang dagang. Terus mampir bi akhwal. Akhwalku apa? Akhwalku sedulur sing embok. Bakal sedulur sing bapak am. Bakal ning kene mepada, sedulur sing bapak ya mamang, sedulur sing embok ya mamang. Sedulur sing bapak ya bibi, sedulur sing embok bibi. Bakal ning Arab, bakal sedulur sing bapak am, bakal sedulur sing embok khal. Wa kana qad istaja bi akhwalihi, berarti Sayyid Abdullah lagi dolan mengdulure amboke Kanjeng Nabi. Wa makasa fihim syahran sakiman, meneng ning kono sawulan lawase dalam kondisi sakit sampai tekan wafate. Berarti amboke Kanjeng Nabi wong Madinah, bapane wong Mekah. Mung begitu ninggal kaya urupan. Emboke ninggal ning Mekah, bapaknya ninggal ning Madinah. Jadi bakan ning Mekah sedulur sing bapak, bakan ning Madinah sedulur sing embok. Nah, sing dukung perjuangannya Kanjeng Nabi ya wong Mekah apa wong Madinah? Wong Madinah. Maksudnya aja Kang, ya sing arane sejarah berulang. Ning sampeyane geus rog ditenana, bahkan ning Mekah ki sedulur sing bapak lah kasing rewangi ku Kanjeng Nabi. Ya rombongane Abu Lahab, Abu Jahal ngrewangi ta musuhi. Musuhi bakal sedulur sing bapak. Begitu pindah meng Madinah direwangi beli. Direwangi sedulur sing siapa? Sing embok sok ning uripe sampeyan. Ditenana bakal sedulur sing bapak, ora iya ora embo. Aja borong rewangi, beli mungsuhi gak untung. Sok titen nih. Wis aja ya wae titen ana dikit. Sing akeh sing rewangi ya sedulur sing embok. Mung sedulur sing bapak musuh ora mungsuhi bisa hebat. Yang banyak memberikan pertolongan itu biasanya sedulur sing embok. Ini dari sisi sejarah Kanjeng Nabi ne mekonon. Waktu ning Mekah, siapa sing rewangi? Abu Lahab musuh, Abu Jahal musuh, Abu Sofyan. Wis golongan abu-abuan musuh kabeh. Ngadher sing rewangi Kanjeng Nabi ku siapa? Mung Sayyid Hamzah. Karo Abu Thalib ngetetep beli melu ning Kanjeng Nabi. Tapi bakal sedulur sing embok, begitu Kanjeng Nabi hijrah meng Madinah, sing mengadakan penyambutan sedulur sing emboke Kanjeng Kanjeng Nabi. Cadat nguripe sampean sedulur sing bok sing akeh ngrewangi. Ngene aja teman-teman dimusuhi ku. Lah ya iya, terus ya Kang, ragat nembe cerita maning walamma tamma min hamlihi ala rajih tis'atu asyhurin Qamariyah walamma lan samangsane tamma sampurna min hamlihi saking kandungane Kanjeng Nabi pirang wulan ning jero kandungan sama umume manusa sangang wulan berarti prosesnya sama 40 dina menurut hadis bahkan ning hadis ngitunge dina bahkan ilmu kebidanan minggu
4 minggu, 14 minggu, 12 minggu, 16 minggu, berarti ilmu kebidanan. Salah, enggak ada yang salah. Itu ilmu. Bahkan ilmu nek kita wong Jawa ngene wulan kan. Oli telung wulan, patang wulan wayahe ngupat jekunko, limang wulan, enam wulan, pitung wulan wayahe memitu. Oh, lan bahkan ning Islam Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi njelasakne per 40 hari inna ahadakum yujma'u fi butuni ummahatikum 40 yawman nutfatan summa takunu 'alaqatan misla dzalik summa takunu mudghatan misla dzalik. Satu une sampean kabeh ning jero wetenge mboke sampean iku jaman 40 dina masih dadi nutfah. Engko 40 dina kedua ganti dadi 'alaqah. 40 dina ketiga ganti dadi mudghah. Sawise dadi mudghah nembe ditiup roh Allah Subhanahu wa taala. 40 dina tambah 40 dina tambah 40 dina berarti pira? 120 dina. Berarti wis ana roh, wis ana kehidupan. Bakal 120 dina ku pirang bulan? Patang wulan, makane anak acara ngupatku. Bisa aja AOA, omus bangsa ketemu waring gula orang gulati mah. Oh, dadi ana aja kang ngupat lo ya, iya begitulah. Lah ya bakal memitu sejak kang. Nah, konene dari mudgo muncul jenis baru namanya tulang al-idom. Pirang dina idomku pada patang puluh dina. Ya, jadi patang puluh dina nutfah, patang puluh dina alaqah, patang puluh dina mudghah, patang puluh dina cukul balung, balung sikil, balung das, balung tangan, mus'abehe, balung, patang puluh dina. Sawise metu balung, fakasawna la'idhoma lahma. Balung dibungkus karo daging, pirang dina pada patang puluh dina. Dadi patang puluh dina nutfah, patang puluh dina alaqah, patang puluh dina mudghah, patang puluh dina balung, patang puluh dina daging karo kulite, ya kan? Berarti pirang? 5 ping patang puluh berarti 200 dina. Bahkan 200 dina ku pirang wulan? 7 maka gawe acara memitu. Nanti sempurnane pirang wulan? Ala raji'i tis'atu asyhurin qamariyah wa ana lizamani ayyajaliyanahu sadawis wayahe wis waktune nabi akhir zaman metu ning alam dunya. Begitu arep lahiran sapa aja bidane? Ana aja kan ana miyo mung dudu bidan ponet. Bidan ponet ngene kan ada beli mbendak lapangan kaya. Ya rombongan bidan Evi lang beli salah mengkono. Ya. Ya kan dudu ning ponet dudu teka langsung. Siapa hadara ummuhu lailata maulidihi asiyat wa maryam fi niswatin minal haziratil qadsiyah. Hadara ditekani ummuhu emboke Kanjeng Nabi. Siapa sing dampingi kelahirane? Siji wadon arane Siti Asiyah, siji ne maning arane Siti Maryam. Siapa Asiyah? Adalah istri daripada Fir'aun. Siapa Siti Maryam? Amboke Nabi Isa alaihi salam. Makanya wong Kristen aja belaga-belaga kader amboke Nabi Isa aku dukun bayi kader kekonon. Iya, sing nonggone Siti Asia karo Maryam. Makanya bagus ya wong lahiran ku bidane kiloro, bidan utama karo bidan asisten. Supaya ngebengen mabidan karo dukun bayi ora. Yen kan dukun bayi ini hilang tok profesi dukun bayi iki tergantikan oleh bidan. Wis bidane loro, bidan utama karo bidan asisten. Bidan utama cek pembukaan kira, bidan asisten siapakan, ya kan? Opsi apa kan mekonon gantung sing arep diimpusaken apa oksine oksana pira ya kan disiapakan kabeh kin ki bidan utama cek pembukaan papat tunggu ngono ora harus mulai pembukaan 5 siap
kan konon sampurnanya kan pembukaan 10. Ya ya jare bidan kita metakon dikit arep meneh ki. Wong bab-bab kelahiran kan takone ilmune bidan kin ki. Ya jare pembukaan ku ya pembukaan kan pembukaan rahim. Bakal loro berarti 2 senti, papat patang senti. Oh berarti bidan yang gawa meteran, bocah edan maning. Ya ora kudu gawa meteran, karena bidan kan wis duwe ilmu ora ya. Kan biasanya gue jiri-jiri dewe kan pas kan karena satu jari itu kan 1 senti bakal gerayang konon pas berarti loro mene telu kin papat ya kan angkat mene pitu ngerayangi jemaning dikama ya ampun diwara takon yang bidang diarani pembukaan pitu kemudian ya kenen ya kan bakal kenen wis pas berarti pembukaan itu apalagi ketika diputar enggak ada yang nyangkut berarti sempurna pembukaan 10 kari ngedene baik unku. Ya itu yang posisi normal bisa langsung dilahirkan di tempat enggak usah dirujuk kecuali primi kondisi memaksa seperti posisi SO cepat dirujuk SO SO ku istilah bidan bakal jare wong kene sungsang bokong sing metu ning ngarepku arane posisi SO bakal weteng ning ngarep berarti posisi lintang oh bakal plasenta sing nutup ya kang endase keganjel ning plasenta arane posisi plasenta previa jika itu bidan memang ngerti ya jika plasenta previa ku apaan darane gedang jekunmu. Nah Kanjeng Nabi lahir secara normal, endase metu ning ngarep makane wa akhadha al makhad fa waladat hu sallallahu alaihi wasallam nuraiyatala la usana fa wala fa akhadha al makhad mulai krasa sreset mulese terus akhadha al makhad fa waladat hu sallallahu alaihi wasallam jebral ning alam dunia jagat kang maune peteng mancrot padang kabeh iku lahire Muhammad sallallahu alaihi wasallam dudu Muhammad Tegalagung wa Muhammad Tegalagung begitu lahir jagat padang peteng ribet mati lampu sih kakane ake Muhammad sing bureng-bureng Muhammad Rasulullah nuru ya taala la usana kaya ngapa wa muhaya kasyamsi minka mudi asfarat anhu laylatun gharra laylatul maulid alladhi kana liddini sururan biyaumihi wazdiha maulidun kana minhu fi tali'il qafri wabalun alaihim wawaba mancrote cahayane Kanjeng Nabi lir kaya dene srengenge cahayane Kanjeng Nabi dadi Nabi ku lahir ganteng beli kira-kira memang sunatullah Nabi ganteng laka ceritane Nabi Blesak ngawit Nabi Adam sampai tekang Nabi Muhammad laka Nabi Blesak Nabi cilik ireng berintik melarat wah laka laka makanya si Blipati ganteng bisa cita-cita dari Nabi beli mancing wah, nah iya karena Nabi ku pasti ganteng masa Nabi cilik ireng berintik wah, Nabi apa kayak konon makanya dileleceng uang masa Nabi aja kayak konon ini Nabi ya ganteng gandang pertengkang ya kan lah ya iya Nabi Nabi Yusuf bisa nih selamat kecemplung ning sumur napa ganteng Nabi Yusuf ganteng makanya Nabi Yusuf semono gantengnya dicandak ning sedulurnya cemplung akan sumur beli belum sawise Nabi Yusuf dicemplung akan sumur lawas jamane ana wong liwat ngelinginung akhirnya nyemplung akan timba beli ning sumur mau belum cibo begitu diangkat timba ki abot ih timba semana cilik kin abot kin ngapa kerek beli ora kratak krutuk wayai dongol ternyata dudu banyu ane bocah nom nganduli timba ganteng wakah mangkane begitu Yusuf dongol sing subur gage dicandak napa ganteng suruh belaman Yusuf cilik ireng berintik blesak ruwet ngampret begitu wayai dongol boro-boro dicandak diedek
ndarani siluman penunggu sumur. Melayu pada kewedian. Ngun makarna Nabi Yusuf ganteng, akhirnya diangkat termasuk Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata dalam sejarah-sejarah itu dinyatakan justru lebih ganteng daripada Nabi Yusuf, Nabi Muhammad. Makanya penerusnya ya ganteng-ganteng, penerusnya Nabi Muhammad. Maka moga-moga ya kulak lan panjenengan sami sedayaki ketempelan syafaate junjungan kulak lan panjenengan sami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Semeneng nyambung-nyambung priwene wis tekang kene bego untung dikakine wae. Alhamdulillah. Mas sampeyan arep omong terus-terus beli-beli agak ngaji wis prakat. Sing awit wa ba'du wa lama aradallah wa lama tama nembe ki wa telu dicecer dadi ana siji ki. Biasane mesti siji-siji, siji wis balik, siji wis balik. Yen metelu mesti kena, maune wis ngenes ning kene nek ngono. Mulang ora sidak ternyata alhamdulillah urite kobokat ngundang maning ki wayahe wa barosa kin ki ngkene ki ora ya. Ya amin ya rabbal alamin. Kun mas sampean arep omong terus-terus sebeli-beli ya kita marepan wisan kin ki wa. Hai, yang penyanyi kosida wis arepan pada kok ngendis kan nang ujune kah. Wis pada balik kurah kita maning lih. Iya, wis kun mas sampe nang omong terus-terus sabeli-beli kita marepan wisan, dadi sing awit awal sampai tengah akhir bilih wonten kelepatan atane pegakurangan kula nyuwun agung enipun pangapunten nggih. Kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupate wong Jagapura, bokat kula wonten salah lan lepat kula nyuwun den pangapura nggih. Kurang langkung saking gula, monggo gula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وارض الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. برحمتك يا أرحم الراحمين سلاما قولا من رب رحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Pak Kiai, niki wonten hadiah disuwun niki mendek tiga mohon Pak. Nggih, tiga.
Bapak Ibu ajeng mek balik sing jokot Bapak Kiai kone hadiah anak telu bismillah nggih matur nuwun. Langsung mawon siap ya. Nomor hadiah payung. Hadiah payung. 20 Pak jokot, Pak. 23122 payung. 20